Aku manggar tukono ki. Oke. Nggih. Nggih. Monggo. Mbah, Iki tema sapa sing kok? Mbah Kasun. Aduh. Nah, tenan wae. Biasanya ada ego di Pak Saben kene. Ayo Tayan, asun malam guri. Balur megam-megam. Ronggung. Lah sampean sinten kok ujug-ujug teng mriki? Ya sen. Ya, udah yogane piyambak ngono kok. Jenengan yogane Mbah niki sing kala ben dirasa ilang nika. Pirang-pirang tahun ora mulih nika. Kabare nggih bagus, Mbah. Sehat. Eleng napa mboten kalih kula? Ora eling ki ngomong apa to Bang kenano garep-arep yang mboke ngantek pirang-pirang dulu kuwi. Lah iya ki nggih saiki sing dipeni oke. Kayak saiki sing dirukuni pirang-pirang. Dongane namung ngaten iki lho namung momong. Momong sing kula mong badan kula ki ambak. Gek jenengan karepe piye disokani unjangan kon jumuk bantuan kok ora teko? Tembale dusun. Ya mboten jelas. Lah piye karepe RT-ne? Ya sinten sing jelas sumpah demi Allah ki mboten dijelasipun pun. Sampeyan wonten niku pun percaya napa dereng kalih kula. Sampun Lah, saiki nggih. wong ora. Mangga mlebet. RT-ne sapa iki njaluk di Pak Sarmen. suntik? Katene Pak Sarmin Sarmin kono. nggih mriku dongkring dikolek. Iku mangke dinyangi ponakan lho mangke. Sakjane. Nggih. Oh. Digandeng juga iki nyangi dhewe rene amargi mboten siap. Mangga Pak. Apa-apa, Mbah. Mbah niki kene sing ngombo. Iki mahmu panggah, Lah mboten sampun. tapi apik Mbah wis ke villa niki kene. Anu nggih Mas. Oh, villa. Nuwun sewu nggih. Kriya sing ngeten iki sing di Sokani duit. mboten Piye? nggih di rumah griyane mawon. Piye ning rumah kok kaya ngene iki, Mbah? Berbeda rumah. Mangga wae mlebet. Pun sepuh ya. Oke. Nggih, sembah nuwun. Kramban. Nggih, iya. Nggih ning balik desa. Wah, Kramban nggih. Nggih. Sampun rame. Ya lagi Pak Lurah iki ta Pak Budal. Jenengan kok benten kok jenengan nggih rame. Mangga. Mangga. Mangga mlebet. Brak mboten nggih Pak. Nggih. Tapi apik lho wisan. Ampun. Alhamdulillah Pak. Mboten sae terus pundi. Mbah jenengan pinarak mriki. Nah niku wau kan Nggih. napa teng negara dipun sekani bantuan. HP ini Pak Kasun silin Jenenge mboten. BLT Mbah nek HP ini Pak Kasun. TV iku bantuan langsung tunai. Mangga ta? Niku khusus warga masyarakat ingkang mboten mampu kali ingkang dereng angsal bantuan. Jenengan mampu napa dereng? Nggih terus pundi nggih ngaten menika mawon. Tapi yogane pun purun wangsul alhamdulillah nggih. Kerep kula upload Facebook biyen. Angsale kesan niku namung 13 tahun. Tapi pun purun wangsul kan alhamdulillah. Nggih ki ambak wangsul niku kula niki Pak Lurah saiki tek gue dinosa aku berang-berang tau ro. Pak, jere takone kula mung sampean pangling apa, Pak? Nggih. Nggih anu, lek Enggak, mboten Pak. diimbangi kalih madang mate malah cepet mati. Ti. Makane nggih benjing kula dietken rada cilik malih. Kowe wetan ro. Anu bakal apa ndro kopi. Banyu entah mawon ta. Mboten usah. Ya wonten. Lek kopi. Nggih. Mboten usah pun pinarak ning kene ae nggih. Golekno Niki banyu ndro arep ngombe. nggih. Mentang-mentang jenengan kabeh kemawon dengan niku kene. Niki titipan saking negara damel jenengan.
jumlahe 900.000, Mbah. Meh sak yuta. Nggih suwun Matur nggih. suwun, Pak. Nggih, makile nggih didum kali yogane. Niki ronda sedaya jenengan kali jenengan. Lah niki Rapi. napa? Jenengan dereng rapi. Cewek malah. Rondro napa pra? Cewek asli, Pak. Tapi nggih duka napa cewek saestu napa mboten mong saya kisah. Masale kisah dangu kok jenengan kok eling wangsul ki ceritane piye? Gek terus pernah nih. diwangsuli gara-gara corona. Nggih, enten mriku niku nek diusir kula nggih mboten sumerep. Asale nyambut damel niku wonten pundi? Tumut sinten kula niki mboten Mboten ngertos ngoten. piyambake nggih mbun kula jero kala mben menika, Mas. Pak Kasana nyamuk sorban Mbah Gembong Nggih, mboten, Pak. ngoten niku. Gek terus terus kependudukane saking mriko mboten beto awar-awar napa-napa. Lah, KTP-ne jerek ditinggal nang kono. KTP-ne mau disuwun RT-ne nggih mboten. Mangke pripun saged mlebet. Gek KTP ini jenengan dereng kagungan. Jarang. KTP mboten wonten, kakak mboten wonten. Pokoke acara awar-aware mboten wonten. Terus Surabaya puluhan tahun itu tumut sinten jenengan? Enggak kali kula. Mboten gadah awar-awar. Mboten gadah awar-awar. Lah dibayar apa ora ning kono kerja semutan? KTP-ne waune nggih beto lho, Pak Kang Griya. Tapi wong sing nyuwun KTP niku nggih Awal Pak cilik niki. awal-awale saking mriki beto KTP. Beto wong didamelne kok. Sing damel. Sareng wangsul niki mboten beto. Saking sampun berpuluh-puluh tahun akhirnya wonten mriko mboten mlebet, wonten mriki pun Waune mboten. niku sing Dadine wong iki, Pak. sing ngumbah ini nggih nggih. Monggo lanjut. Riki lho. Napa mresani teng Facebook lek main jenengan goleki ngoten jenengan kok eling wangsul. Monggo Pak, lihat tinggoni to. Mpun to, mpun to. Tapi jenengan pun demen yogane wangsul. Lah, awon sae pun lahir saking gerban kula ki, Mbak. Ket pundi? 100%. Lah anake nyangan diarak nek dimo Yo. ya. 30 tahun jenengan niku ora cethuk niku. Enten 3 dosa. Kok eling. Enten 30 tahun lu. Asale kesan niku tasik bayar gangsal welas. Iya, Mbah. Nggih. Tunggale bukan salah. Kayane Gek lek 30 tahun niku ge ora oleh engah-engah jenengan. Pat. Nek pon ning anu. Kliwon ning ngene iya, nduwuran bayarane lepu. sampean 30 tahun ora jenengan. Mates. Asale nejo niku Wonten mriko. Asale nejo niku dinten ping 3. Paling Gek mbok jenengan iki lek pas jenengan lunga niku kula sing ngurmati piye. Nggih. Ya mbok wonten mriki wonten akhir asal kondakanipun. Ket aku rumah lurah, Mbah. Ya wong biyen iki aku ki ora ngerti lho. Bisa Joko ya, Pak? Aku ki ora ngerti lho Tum. Pak Lurah. Pak iki. Isik Joko sampeyan bantu dulur wedok. Ya mbok paribalane aku iki digoleki pangan. Lah sing kaya sing nika dulure wedok. Niko dulur wedok Mbah sinten? Mbah niki. Bapak niki sing mbok Kang Admin niku. Oh. Ya kula niki pun nomor kali. Ki yo kemawon pun ngeten iki ta. Yogane pun ngoten iki. Cara umure kan Nan kula napa nan yoga kula. Nam Apa tau kan sampeyan kuwi? Anu Mbah, Nela Karisma. Itu artis. Monggo Pak Benar. Pak Bayu kan ngono kuwi. Nggih. Cek pawon. Jero. Ya Pak anu mang beli Aku ngelak Mbah mlaku. Aku ngelak Mbah. Jaluk banyumu ya. Ya kadek anu kadek. Piye lho tunggu kumang. Kin golek Kalau mlaku menggeh-menggeh kok. Ora betah. Sampun ta, Pak? Sampun. Gek niki sareng tasik kathah ingkang perlu dihubungi kula tak yen pamit. Nggih, Muga nggih. gantane pemerintah itu saged manfaat kagem jenengan. Pun matur suwun. Tetap pamit. Pak, mboten pinarak. Matur suwun. Sembah. Jenengan sing dianu pundi? Sing Kang Admin pundi?